Salindri ya, Reng. Nggih, ayo, Ren. Halo lelong pamane takkan wis kinaris amung imannya wan sakalo kangen pamane sepul panca hanya yang ngerti heman yuk wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok, Pak. Ngopo? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo keno. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Wani Allah. piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anune wis enek. Apa mas kawin? Masnya garek apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. ngene lho, tegese ngene lho, akan aku Sampeyan umure piro? aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilikono KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Lah kok cuwilik? Lho gak ngerti kan aja ngenyek aku sik tondo. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku nduk. Lha kok jate mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono Pak gak ya mengkeret. Napa Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen ki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah Lah iya. kok gede-gede apane? Lho, TKT ku ya gede no. Tekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Abot-abote aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan mau pengen dadi bojoku. Sampeyan sayang to mbek. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado kok silit ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi iki lho ya we aku. Nyapa? Apa ditukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Kok tapuk mlonyoh lho. Kok malah tak. Oh, lambe ora kena digugung. Aku terus Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kuwi wis ketok oleh setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Dian alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Ya ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah perkosa, Mbak Ayu Ayu. Gagah prakoso. Mbak gagah perkosa, prakoso. Mbak Ayu Ayu. Cantik Di sawang kan kita Pantes. pantes. Ngono aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong Lah aku kene kan to. yo isin to mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik maksud sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ana. Yo ora iso to, Nduk.
Kan terus piye? koyone akeh kowe, aku tak ning omah dengok-dengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya. Betul, toh, Pak? betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi nduk, rabiku papat bojo ning omah sitok sing telu takon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek duit nggo ngopeni bojo sing ning Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. Alah awate yo nggo hemboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah, jenengan aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo bojone. masalahe Pak Kangko lek ora ditunggone karo budwi yo ngono kuwi lho garai. Nakal emang. Oh alah jenengan ya berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah Malah ngaku. ketrujut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih, Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus jadi setia. contoh. Harus setia. Ya, harus Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Oh ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono ah. Heeh. leleh Masya Mosok Allah. garengket mau ora merdekne Nek jeneng. guru werdi ngono leleh. Dan Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti Mas jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne. Dwi ki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok yo nggo Saiful to. Saiful ki setia. Anwar ki selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin, Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Iya. Tar ki sugih. Plus Tambah. ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakmene nanggap wayang sik Tarmin, bar wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek ra percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop keriting. Piye to kok mumet aku makan. Lah bukan mi jenenge stop keriting berarti saiki Pak bukan mi nggone but kami saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis rene bonding kok. Ngono ra omong kok mimi. Bu makne bu. Masya Allah. Sapa neh, Mbae? Baik selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya, didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya Rabbal Langgeng Alamin. kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku grogi gitu. Sing tempeng. Sing Sing penting. Lah yo nyapa kakean pentil banget. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia Ya, selalu, mulo jangan toh. tukaran. ya, madhep ora aja nyawang aku. Nek nyawang aku grogi masalahnya. Nyanyi. Heeh. Wae bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek nikeng salindri, mending ora wayangan. Kuwi takonono manten wedok kuwi. Inggih to Mbak, mengke mriki nggih Mbak, napa sakniki? Nah, sakniki nek Nanti ono aja wedi ya. dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, ning tak mriki kali manten kakung ngoten nggih. Iya Pak ya. Ah, ya. Mumpung kepanggih Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Ah, hebat ya. ora ya? Ya. Ya. ah. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia kok. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton streaming. Oh iya. Turuk. Ayo Mbak Manten, Mas Nganten. Ayo dak iki Mas. Yo. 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 Ah. Kelakone kanthi aku. Satya
Nggih. Sugeng Mbak Dwi dalu, Lestari. Mbak. Nggih. Kena mic Mas. Ya, diparingi mic Mbak mantan Iki karo Mas ra cak-cak Ngaten. lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randan sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya, iya. Heeh. Gila, Sugeng nek ora dalu, Mas percaya Manten. takono Mbak mantan Mbak Dwi iki. Nggih, motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek niken salindri takono. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Apa Mbak? Sik tekan semaur sik. Gen semaur sik. Wong ora rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Napa, Mbak? Gemoy. Ya. Rungu kowe. Apa lho? Ya. Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok, cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Ulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak meneh? Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Ya, Kuwi sing mbok senengi saka Mbak alhamdulillah. Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Alah yo bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Heeh. Wah latihan. Ora percaya, teko mbake. Heeh bener. Di dalamnya Pak Tarmin nggak ada kata mahal itu nggak ada. Gak ada. Nggak ada. Widya. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke kok. Ojo mbok kandakno. Hah? Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah putar miyah lah ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya. Ya jujur. Kok nganti ngatasi Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Iya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Wow, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? 1 tahun. Ndak putus, nyapo ae wi, Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to, Pak? Rong dino ya? Orang dina ta. Kuncine yo saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul. Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih sedili. Nek acara terus Tengen ngiwon niku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing ngenane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, cirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wayahe. Ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, ayang-ayang nggih. Juket mawon nek mboten Oh, nyanyi. oh enggak bisa nyanyi. Juga sama Mas Saipul ya? Oh suka doang. Oh ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, Ya banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, Iya. karaoke maksudnya. Les privat kok karaoke nikah di Sembrono. Ini juga ada permintaan Duk Ken. Ya. Kagem bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Diatur ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Nggih. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanai duit 1 juta rupiah. Wi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Ora lah. ngerti kamu ini. Masya Allah aku bentino ndelok streaming yo no. Ndi? Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Eh? Wi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Udah ya. Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru
di Malaysia. Nggih. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Kuduwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih, Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni ya Bu ben ra kentekan bensin mesake ya. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki medhit wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh ngono ya Pak ya. Sebabnya apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek ora tak cekel njupuke apa-apa ya. Tak kira ki setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ayo Mas Ardi. Nggih, Tok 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 tok. Lah ngene kan cocok toh. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping, ayo ngadeg Jo. Iki bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wis. Barang. Jodone dhewe-dhewe ya. Jan anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku Lah, yo dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lah aku mbiki yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis ulang tahun gak ndek isin. Iki nek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Swamplok wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Pun pipis dereng. Pun ya nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang ndek jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Heeh, ndang entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ria, ya, Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Nyo, Nggih, Ciro. Pun. Maring kula mawon, Pak. Nyo, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Heeh, saking Jarene Mbak Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bisa lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah siaran emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong sama Mas. Lah malah mau gendeng. Iya tok. Ya ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa. Ndak bisa. Bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapak-ngapak bisa, ngapak-ngapak bisa. Ya. Iya. Pinter dah. Ya, ayang-ayang sih. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Yeah. Permintaan. Oke, kita kasih. Ayo, Mas Saipul karo Mbak Dewi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saipul keprimen kabare. Keprimek. Apik ya? Keprimen. Ya apik. Ngapa kan gak ada nek kane to, Pak. Jadi keprimek ngono, Pak. Keprimek. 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 Apik ya. Oh, keprimek. Iya, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot ki ora sempat luwe, mergo daharane banyu milih. Kencot itu lapar toh. Kencot iki lapar. Kencot ki lapar. Oh, kencot lapar. Kates ki gandul, ngono. Apa nah ya? Heeh. Nggih sesuk ae to. Yo, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Monggo, Cok. Yuk, kaya ngomong
Diaturke ya. Dados. Nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mek puter ora? Jajal karo Mbak Cungpe ngono lho, karo Mbak Cungpe. Gak cocok aku nek Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe enake embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak kowe enake kok, Pak. Terus mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, ngene ngene. Heeh, ya. Kanan ki lho iso, jenengan karo iso ora iso ora? Iso lah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan lho, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene lho. Muter mau piye mau. Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh iso. Gendong. Aku yo mau itu. Ketika. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Mingko nek aku gambar gendong takon gendong Mas lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Iya ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Iso nadyan tadi lu iso. Ji. Ate kok wetonmu apa? Ngopo takon weton? Kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong Niken. Ndang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi lho. Gak usah yo. Ndang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Ndang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Ndang gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Iso mak gadul. Pak, ora nek banggrukane mlorok. Sun Mbak Rini. Alhamdulillah. Langgeng selamase ya Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng jogetnya Mas. Ngopo? Beri Rama. Beri Rama. Iya. Jogetnya Mas ya. Iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Enggak Iya, apa-apa. lestari. Lestari, Ini tak rekam meneh. Aku tukang juru rekam ya gelem aku. Heeh. Ya, yang apa? Diaturke Lestari. Heeh. Monggo, Cok. Ya, monggo. Dados. Lilo lalali lilo lalu Sangat dewi katan lam-lami amba para wangi semi arom kembangé malati dasar bulani datari
Konco-konco semua tepuk tangan buat mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Ah, Oh bertiga mari kan, bertiga ya. Ya, 1 2 ayo. Ra itu lunga. Iki maksudnya tak jak foto rene lho. Iya, ya. Ben ketularan ya kan. Ya. Masya Allah, ya. Jih. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya mas, sajepretan 50 kowe njaluk ping pira iki? Backlight gak? Sik biklet. Lihat ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono, ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Iya. Oke. 11 mas iki tak bonus 1 nek 10 ra. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Oke, terima kasih Mas Saiful, Mbak Iki Dewi mau Lestari. duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Loh. Mbok iki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya, Pak? Ah, nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya, Mbak. Ayo Mbak Elisa Kok juga. nyanyi dhewe kok jarine. Jare dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ya. Lagune apa no? Bawa napa mboten nggih, Pak? Mboten langsung. Langsung aja sambung wanci dalu, Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh, nggih, Pak. Ya. Oh nembang dhewe ya? Heeh. Nembang dhewe ta? Ya, Wis dhewe. aku tak lungguh nang nembang. Mulia. Wis urung cair kok, Ken. Yo, monggo lagunipun sambung wanci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados.
mempelai berdua. Oh nggih deh dong. Mbak Dwi Kantor sama Mbak Mas Dwi Saipul. sama Mas Saipul luar biasa. Mendapatkan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa. Ora kudu suwi-suwi ndang kepetuk ndang ketemu jodone. Dadi yo nek wis ketemu jodone muga-muga ki siji nggo sak lawase. Ora mung kaken-kaken nenen-nenen kaya jare iki mau. Sik. Engko sesuk tak suwampluk lho. Nek ngendika sing ditata. Bener no, Reng? Ngene lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen-ninen. Ya ora jare sapa? Kakek ya apa basa Jawane? Kakek kaken. Kaken. Nek nenek yo nenen. Yo kakek-kakek nenen. Upama aku kakek berarti aku Nenek. Oh, delok nenek. Kalau udah tua nanti kaken-kaken nenen. Walah upama nenen kaya ngene aku ijek gelem lho. Lah iki yo sembrono. Ngene lho tak ngene lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sapamu sih aku. Kan kamu Rumah masih yang samu kuwi tuwek sapa karo iki? Rumangsan. ora perkara Nano kaya kenal-kenal dekat. ora perkara tuwa nome, PDKT Pak. ora HTS ora ngundang enok. Ini Apa loh. gitu Elisa gitu aja Elisa, jangan nok gitu Elisa. lah. Ya kalau nok kan kayak panggilan sayang kan. Loh, akan aku sayang kamu. Enggak. Aku enggak jare. Piye arek ngundar ke apa iki mau? Aku gak. Motong gitu aja motong. Ya yang baku ini aku mau ngake teh manten nok tekane apa iki. Kowe apa mau? ndungakno sapa? Teh manten ke Ora kali. ora mandi. Lah kowe napa? Lah kok ndungakno wong kowe dirung mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tau dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab doa. Lah. Ya enggak lah sing jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku. Ya wis. Gustine sopo? Iya, ndang donga ora sanggup. Iya saya kayak Iya bener. Iya, iya, Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ning dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain. Nah, Loh. betul itu. Mbok bela wong. Coki sempak aku. Kompak. Iya. Sempak iki ana artine ya Apa? saya. Ono yo Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat, semangat ro kompak sempak. Sempak ya artinya. Yes. Semangat. Kompak. Wah nek gaduh ene. Apa? Sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Enek neh kuwi. Apa? Sempak suwek. Apa? Tuku neh. Sembrono iya so. Oke, yang penting saya doakan. Amin. Urung. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu orang mung jiwa satu dan jiwa dua, tapi ki keluarga satu dan keluarga dua. Dadi iso dadi sedulur, iso rumaket pas sedulurane antarane keluargane sing kakung karo keluarga sing putri. Mumet aku susu omongan wong iki. Kenapa mumet? Ora Mau apa-apa. ditinggal ning omah nek mumet. Ya Allah, paring ono pistol. Apa kenapa? Anggo bedil ndasku dhewe. Niku lan mbok menawi kalau soal buah hati yo tak dongake sing penting itu kita bisa menyayangi ya Betul, sing jenenge betul. wong ora mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Tadi ning di ono keluarga ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, Ya, super sekali. masuk. Ya lupa nek jadi super tetra. Ya apa? Superstar. Ya, jadi cintane adek iki ora mung dinggo anak, tapi ya keluarga Keluarga gede nggo semua. bapak ibu, nggo maratuwa. Nggo bojo lan sak liya-liyane. Ngono. Bacot. Lagune apa? Lagune pelok barang. Asmarandono. Asmarandono. Oke, dados atos kan. Ya, engko ditibane dados Oke. atos. Dados atos. Dadi ati. Ya sak bahagiamu mumet neh aku, saya mumet kita aku. Ya. Gekaran ning, ayo sa. Kita duet ya. Duet. Kekerane mengakrami. Kamu tadi sampai sini ada yang jemput enggak sa? Oh, wonten. Wonten. Iya, siapa ya masnya nggak tahu aku. Dari panitio. Dasarnya itu udah sinuman panitio kabeh wis engkut gumregut anggene. Panitia kok panitia. Panitiai bahasa Indonesia, bahasa Jawa panitia.
lho kayak ngomong ini. Nek bahasa Indonesia piala, nek bahasa Jawa ya piolo. Ini semua masyarakat wis do berkumpul sengkut gemregut tumplek-blek. Black ada kerengginang masa mulut tumplek black iki padake. Nyawang Elisa gumun opo to? Gumun tenan aku, Pak. Gumun sik mau gumune perkara apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Netrane pindho ndamar kanginan yen disawang saya suwe saya kelingan. Masuk. Irunge ngudhup mlatri yen disawang nengsemke ati. Bangke Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. ngapusi. Sapa, Mang? Ora patio. Mosok sembrono kowe. Burapatio. Ya iso ditata lah. Cakem. Amang ati bawi Jasa ganti gareng wi, iso nyuara ora? delok reng. Ha. Udung delok ya kok suara didelok ki piye sih? Mirengke. Mirengke. Nek delok aku terkesima malah seneng. Luput. Tepuk tangan. Alah. Rong rampung lagi mengon tepuk tangan. Pisan kena pisan. Lumayan apik ya, Sa? Yo Iya. dirasakake. Heeh. Tergantung nek ra dirasake yo kurang, nek dirasake karo merem-merem yo. Kandhane nikmat ta. Lumayan. Jogja perlu dadi kedak ngayo. Yen gampang luwe gampang. Yo dalang lho Sa kuwi. Ora beda awakmu yo dalang. Kamu sinden bisa dalang itu gareng juga bisa dalang. Wow. Dadi iki yo ki ngono. Ki. Ki apa? Kirek. Gak popo Pak. Kadang kala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben ini ketok unggul. Heeh. Dadi jenengan ketok ngrendahke aku, aslinya kan luwih rendah timbang aku. Wong wayangamu jane ya apik aku. Ya. Iya, sesuk dibuktekne le. Yo kapan-kapan lah. Ya. Nek saiki gak usah. Ya. Kene pasaranmu masalahnya. Ayo Sa. Oh aku. Heeh. Yen angel ke Alah. Kowe mau wis ketemu karo Pak Tarmin bukan Misa. Dereng, Dereng. pangapuntene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Heeh. Ning saged dugi pucak gunung menika kadosipun mergo berkahe dongane Pak Tarmin. Oh ngono. Sak seter piye? Tenan sak strip itu dari Jogja tekan kene. Bengsine. Sok lare. Oh, ora mung kuwi Sa. Trukku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran nggak ada solar kan? Enggak ada di sini enggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Nah, Ngerti nek gamelan niki bakale dienggo tanggapan gini Pak Tarmin. ya. Kuwi langsung digolekne karo warga kene. Langsung ditakoni sopir niki badhe tenggene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan niki ketelasan solar niku mboten wonten pom bensin, Sik. wonten pom bensin solare mboten wonten. Mboten Enggak wonten, langsung betul. masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggon truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Lah niku lho rukune masyarakat. Betul. Ya. Mergo tilase jenenge asmane Pak Tarmin ki apik ning masyarakat. Lah nggih, wis radius piro tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Kok arep nggone Pak Tarmin
Tarmen nggih kula nderekaken. Nggih, pokoke ngene Pak Tarmin bakal pentol bakso. Ngene iki lho, Bu. Wong ora disin ya ngene iki. Ngapa? Lho, Elisa, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno. Ngono kuwi nek wong disin pegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update ro berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel jeledeng. Iran karo Israel. Kok Israel to? Iki lagi perang. Iya iki minyak rondo. Lah ning ndak yo terus girit mosok sak tertib nek Jogja teko Karanganyar. Sing penting aku wis mbuh piye carane iki engko nek iso yo Gusti marake mabur apa piye montorku iso tekan ngene Pak Tarmen ngono aku wis batin mboten tekan tenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing kaya aku lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Prodadi kok kene 750 yang mobilku tak full ya. Wih, Ora beda. sombong aku. Ngono yo ngetokke to full. 750 ke Prodadi kan ini bensinmu ku full. Diseseni ya, Sa? Heeh. 750 ya, Sa? 750. Ya. Tanda tangan tok Heeh. stempel cok. Heeh, bener. Kebo sapi iki sing tak gugu keluwe. Wonge lek sing dikuku tembunge, gandeng wis muni tembungmu 750, bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Wongko ora kowe, ayo. Nuwun sewu Pak Tarmin, jenengan ndak yo mentolo ngono kuwi. Rumah saku. Iki ora yo omongane dagelan. Lumayan aku diangkoke 24 yuta to. Alhamdulillah. Aku 80 to. Heeh, karo dilatih genset. Ya. Rumah saku kok iya. Keri dhewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel lho. Mosok Iya, ya 1 2 3 tan kena tinumbas arto Jas. tosik iso kum Lek dipasne raimu ramu blobor. Ning asine anu lho iki warga kene nek ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng cah iki. Oh, aku juga gak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane kuwi. Kan ketemu kan wis petak gitu. Petak. petak ya apa petak ya apa Putih itu bahasa keramanya petak. petak Oh iya. Ini. Putih itu bahasa ini Apa? putih itu bahasa keramanya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Mergo basa Jawa kuwi angel nduk. Angele piye? Kadang ono bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Kok ora konsisten piye? Contone utama. Utama? Nek dijawake krama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawake krama dadi Prayogi. prayogi. Terus lah nek rempelo dijawake krama dadi apa ya? Sik kok. Aku nek Apa ayo jagung bakarane? nek utama mau dadi apa mau lali? Utami. Utami. Ah. Terus nek prayoga, Prayogi. nek rempelo kae dadi apa ya? Aku ngerti kuwi. Iso gulung. Anu. Heeh. Apa Pak lali aku? Apa? Balenone apa? Utama, Utami. terus nek prayoga, Prayogi. rempelo. Rempelas. Jeruan ngono aja. Oh jeroan. Yo pancen cokol mangsa ora konsisten kok basa Jawa kuwi. Lah mula niku Watu karo watuk. watu karo watu. Wong beda jenenge beda u karo kuwi beda. Nggih. Watu kuwi genah, lek watuk ki penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cetha. Iya beda. Cetha, nggih. Turu karo turon. Eh. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turon iki lemah-lemah bleblas keturon. Sing konsisten Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo Watu. uuk. Heeh. Uuk. Ah. Jeru karo jeruk. Heeh. Uuk. Heeh. Turu karo Turon. lah gak ya, Pak. Enggak. Oh, ngono, Pak. Enggak. Tu karo ngono lho. Enggak iso. Aku jane seneng sing Pak. Aku dalang klasik kok kon muni elek gah. Oh iya lali aku. Ya kan dalang klasik ya. Iya lali aku. Lakone guru apalan tok to ngono kae biasa. Iya. Tembange enak ya. Golek iya. Lah mbok tesan ninting jenengan iki. Ingat usia. Heeh. Ingat usian dasmu kuwi. Ya, ayo Sa. Oh, kula dulu. Heeh, ya. Ising kaya ngapa? Hati-hati. Nah, kanggo temanten sekalian. Mbak Dwi sama Mas Saiful.
ati loro dadi siji. Salam kagem Mbak Tia Murti ingkang wonten ing Singapura saha Ibu Lis ingkang mapan wonten ing Den Haag. Ya, mirsani dalu menika nyuwun pangapunten. Rada kluwer-kluwer live streaming-e mergo sinyal. Nggih niki nggih wonten titipan mo. Saka sapa? Pangapunten Amit. Oh nggih, heeh. Yo lanjut ke sik. Nenong yang kedua Jaipong Bolo. Yo.
Yuk. Rena wangi dadi ati wong prasaja alas abete Matur suwun Mbak Elisa. Luar biasa. Wah, Kiai pantes jemes luwes. Ya, genti